Sing ngundakku bilani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino tenggene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Rasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok aku pendakno aku srawung karo Rasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora Kecepetan ya ngono. Jam cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tos. Oh iya. Aku nang kono aku arep tos malah kleru ndas. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu Tenan. lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep bandel. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Gong. Ana sing diuripke. Nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu cobi kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iki kuwi ngapusi. Oh, iya.